Sang Yaksendra kora rupa mangasas kadiangin pangsempal kaprapal silo silo kaplesat satru lumayo mangungsi kagiat kagoto kang joko joko bumi buta Pandhawa tata kate wis raya Indriyaksa sara maruta pawana bana margana ing kahanggro sesumbar lindo bumi kunjing kumaludhuk omong kumaludhuk kuntur ketup lumembak penyu kang kumambang omong apa kabaranggul munggo ing ayudha kepapak bawatnya bentar bawatnya bentar om om kebabang nyomong gue ngaloko om palukun lakun ing lekas lo kita linuteng gitung langeneng kalangguan aklar pandan moncar ong tinon ler kakonang surem sorote tan badang asoran pacaring purnama ing kekono dasari mungso katigo panci meh tengah ratri parandri tasih ketinggal kencar-kencar damar kademangan manahilan sang demang hijro pangripun sapet jagung sakulo wargo kelawan ingkeng garwa tuwin ingkeng putra Bambang Rawan mulat sang Dewi Kunti ingkeng angirit putranipun para Pandhawa ingkenipun medal saking ngalas ngeko cokro kados papan palerman sigra mlebet wonten ing kademangan kaget nenggih demang hijropo wau langlang ing triya mangu mangu mangungkung langlang ing triya mangu mangu ma ngungkung kanduhan rimang oong sekar kadung Maweh raras renaning griya om
Semari koten prayitno semuriris semuriris eko balik titiyoni Trisunya purnama sasi ing ong si grandumuk kunjung ing Lurah Semar Badranaya tegese bakal duwe gawe nyipto aji pamelingani bali datengi ngerai sang manik moyo cumoro saking dirgantul koyon daru tetarungan rawing sang iwang manik moyo waw semuri reseko balik titioni kondoyoni ongok trisonyo purnomo sasi ong ing jaja muntap lirik netap duka yayasinipi netra kocak ngondarandir ong ong wilang samar pamoring sukma sinumaya winahya ing asepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana Barton lurkin sanging risang mawe gandru kakang rodo menawi wujudipun menika kula waspadaken sandanganipun kadidene Arjuna nanging nuwun sewu pasuryanipun kok mekaten as kula mboten tumut-tumut nggih sajaipun tiyang salah kedaden lho nyemelangi nang ing ados ngaten menika badhe kula dangu kakang aku langsung manggaken kita sapa munggah nang kayangan mongko tanpa tinimbalan ngemseng nang tempu tinebene lan dina jemaweng tawang tuwang bulun nek badhe kok dangu kalian kula-kula satriya madang karawuh nami kula pun Raden Arjuna Yuraden Permat Yuraden Kunditibatsu Yuraden Parto Yomargun Margono Kulontiso Yowilikiti Sinten ngakang kulo kok mboten ngertas kulo dhewe mboten ngertas ana apa teko kita wani munggah ning kayangan kula badhe nyuwun kunduripun Kakang Semar garing menapa dene Petruk nek paduka pulun mboten kepareng maringaken Kakang Semar lan saat majanipun sedayanipun Bukulun Bukulun kula badhe ngamuk wonten ing kayangan lho kita bakal ngamuk wonten ing kayangan to menungso salah kedaden bakal wani ngamuk ana ing kayiwangan mara tampan ana guntur geni guntur angin edan ketaman guntur geni guntur angin mboya apa-apa lan ora jur kuwondo kita Bukulun gandeng paduka sampun kemarang badhe mejahi dhateng kula kula mboten narimaken Bukulun
dinten samangke kula badhe males dhateng paduka Hyang Adipu kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung sakulo. Sik, kowe Bagong ta kowe? Bagong sinten kula? Kula mboten kenal kuwi Hyang Bagong. Kita kok dadi wujude kaya ngono kuwi? Sing dandani sapa cah kocelok? Pukulun. Kula mboten badhe rembagan kalian Pukulun Betoron. Serobo. Serobo sapa? Nerodo. Ah, terus karemu? Ngoyak Pukulun Sanghyang Jagat Girinata. Oyan, oyan, saslungat. Pancen kowe arep mateni karo aku ndang patenono. Aku ora apa-apa mati uripku kanggo nomboki uripe anakku Bagong tak ikhlasake. Kakang Semar malah kula panuwun badhe nyuwun senjata pitulung kakang. Bagong ngamuk Suratamtaha mawi sandangan kadidire Raden Janaka wayah kula ing Madukara. Ngamuk moto-moto dhateng kula. Lah kuwi entuk-entuk amu nang kono kuwi. Piye? Aku gelem nglabuhi karo kowe ning apa sing didaluk anakku Bagong mbok wenehke. Nek ora wis ben kowe kewirangan mungsuh Bagong. Aduh kakang. Kakang Semar, Kakang Semar. Malah itu Kakang Semar budrene yo kakang kakang Bagong wis ketengne bapak ora penak wis ya iya Kakang Semar aku mau mangan apa mosok mangan leleku dhewe kok malah wetenge lho mongko leh kutuku lho ora leh kunjupuk. Piye guru? Bagong Baliyo kaya wingi nulun paring apa kang kita jaluk mono kawan Bagong. Soko wujute kayu Dewandaru lan Ron Sambiloto wis manjing ngono nganggo kita. Nanging mengko yen wis paripurna kundurna marang kayangan Bagong. Siap. Ya mermule yo, ya nang yo, ya treyo. Yo, yo yo. Iki wayang-wayangku.
Ardi nggo mayang dijaluk malah ngekake ngene-ngene. Iki ora melu gawe kok ora entuk. Apa iku muring-muring? Atek-atekku dhewe dijaluk ora entuk. Asa melang naik kleru. Ora. Wis nyiter digenjreng. Raden wayang dijaluk ora entuk. Wektune iki slak mepet e padang. Lah iki kok malah doting sliri rene. Wah, ya karang gaweanku men iso gara-gara kaya Pak. Ya karang gaweanku iso gara-gara, Pak. Lah iki sapa? Kuwi aku gawe garing saka bojoku. Aku gawe Petrus saka petel. Aku gawe bakong saka sandal. Wah. Boyo sing apik kok. Andane dhewe saka petel saka wong kok saka sandal. Sing penting sandalku ampuh. Wah iya ya. Padake ora. Ayo do bali kaya wingi uni. Landi jare kedadian saka bojomu saka petel saka sandal ora dijukoke iki piye wah pancen kanung dadi gedhek cengalena wis domoke kedadian saka bojone gareng petel karo sandal kok mesa ora dijukoke wah lah cah edan tenan pancen. Wis aku wis ngerti weruh glibete bojone garing. Bali nang Bali wis mok nggih. Petro aku ya wis weruh petrelmu mbon. Bagong. Aku ya wis weruh sandalmu. Apa to, Pak? Heeh. Tapuk ya. Us. Muga-muga kabeh bisa ayem ayom tentrem. Nggih, Pak. Kebutuhan pupuk nang Indonesia iki iso tercukupi. Iya, saka Petrosida Gresik. Ah, apik. Bagong ya iso mbangun desa kanthi becik lan apik lan iso kanggo panguripaning para warga sak pedusunanmu iso ayem, tentrem, waras sak kabehe. Amin.